Perahu layar. Krono. Ya. Wayangan. Layar perahu. Mas Wangi Babat. Sesuk. Aku ku yo gumun lho. Aku saka kene tak rungokne. Goreng iki kok larase kok yo pas yo. Oh, saking kulinane dalang endi ditutke kok ya. Nasi goreng iku pelestari budaya, Mas. Nggih. Nah, budaya apa mawon sing tenggene Ponorogo niku tetep mawon disepuyung Mas Goreng. Nggih. Ah, perahu layar yo. Bareng ngono gareng iki kancaku lho iki. Aduh. Nggih. Mbak Elisa, Mbak Elisa. Bisa. Mbah Wo itu sebenarnya kan pengen ngertos gimana? talent jenengan waktu dalang sebenarnya. Tapi kalau misalkan odo-odo atau suluk itu dulu. Odo-odo ada ya? Ya. Odo-odo bisa odo-odo. Ya. Minta Oh, ini loh, kemampuannya dalang ditunjukkan dengan odo-odo. Nah, song aja song. Iya. Yang ngodin. Ya. Ngadeg. Nama Yogyakarta ini. Ngadeg, jalan Iya, no. Nggih. Larang-larang kok. Nggih. Songo ya, yang gak tinggi-tinggi aman. Nggih. Alir bawaning kang sinowati gawe kelar nararyong basrusutira
Cinta umangsa Lunas nih bawa, dalang lo Mbak Elisa. Siapa wong? Bapak pripun pripun ki bapak nggih. Wong arep tak aturi dalang ten mriki niku gandeng wirane niku saking kiwa, dados menawi sila tumpang mboten saged. Mboten saged. Amargi nek sila tumpang niku wirane kudu ning tengen ngene ya. Nah, kalau wirane ning kiwa ndak wek ngono. Wirane lho wirane. Sampai tontonnya pindah buri kelir kabeh padahal. Aku niku siji mantan. Nek wis yae niki Elisan dalang. Iki kan wis wayahe pasang sajen. Nggih. Iki aku bahaya. Nggih bahaya apa? Oh, cakare pitik mlebu ning gone petang iku dadi gawe. Cakare malah. Ya. Tapi estu saya suka nggih. Mungkin kula salah satu yang kadang menggunakan odo-odo Yogya. Iya. Mungkin terima nom juga, kontennya pun pol nek nggih. Kayak niku wong songo. Biasanya dipakai buat yang kayak Janoko itu di alas itu. Nggih. Sama. Lek cara ini. Ya itu betul. Sami mawon Jogja Solo sekarang udah istilahnya bisa dipakai lintas daerah masalah tanpa sekat. Tanpa sekat. Nggih, ngetan ulun pun padha kepenake. Arep cek-cek, arep cek-cek sama. Nggih. Ngomong Jogja dulu kan juga cerek-cerek kok, tidak ting-ting. Iya. Ting-ting kan mulai tahun 53 kalau enggak salah. Iya, ting-ting. Nggih. Masih ada beberapa yang harus diaturkan Mas Gareng. Nggih, nek wonten Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya mau. Nggih. Ya. Kusuma Wijaya, dulur-dulur parkir. Nggih. Kadang-kadang Pak sirupan. terima kasih sudah menyusul ya. Ya, yang Mbak Trimo. Nggih. Alhamdulillah dari Magetan. Oh, nggih. Mbak Trimo. Matur nuwun Bapak, nggih. Kula pun rada suwe ya nek awake dhewe ramayang ning Magetan. Nggih, kamu. Nggih. Belas waktu mriko. Moga-moga lah. Terakhir nang Bang Sri kae. Wah, komplit dong ini dalangnya ya iki. Nggih. Bintang tamune ya iki. Iki. Amin. Weh, Carane ngono akeh ya. Gareng. Carane iki lho akeh arep Sak, ya. sak. Kowe nek kancane lek rezeki, kowe kok aku merungsung ya. Koyo bingung ya Mas. Nggih. Tuwe pada aku. Mas piye to? Mas Purbo iki pripun to? Ah, biasa. Nggih. Wis Wah, kowe jaluk daftar. Jadi setiap kali job nih Gareng niku kula job ning dek niku sering mboten iso. Oh, sakit nggih. Nggih, saking sibuke dek niku jualan sinten-sinten di Banyoli kok. Nah, nggih. Joki carane nek wong yo 30 dina gareng iki 70 dosa swidak rolas. Swidak rolas ki piro? Nanti sedina iki 45. Ora apa-apa sih, rolas ora apa-apa. Lek nang mriku jarang iki bahaya. Lho tenang lho mriki dalang mriki sinten diderek di Banyoli Mas Gareng. Wiwit Mas Guritno, Mas Marsudi, Mbah Yatno, kula, Pak E, Pak Seno Nugroho, Pak Joko Wardono, Pak Joko Suwani, Mbah Gondo Buwono, Mbah Mantep Sudarsono. nggih Mbah Mantep Sudarsono, kabeh pun di Banyoli niku. Mas, kula tak angkut riyen nggih. Kancane ning jero bumi aku selone. Maksudnya nalika sugenge. Oh, alhamdulillah, amin. Nggih, nalika sugenge. Nggih, yo ngono lah aku mate Pak Tratap. Apa ono? Halo. Oh nggih mboten. Oh, KTP ini jenengan seumur hidup. Nggih, betul nggih. Kusuma Wijaya Mas Iya, nggih. Kusuma Wijaya Mbak Bella berdiri. Mbak Ayo Bella, dikandani Mbak Elisa iki. Ya. Sekali-kali nembang campur sari Mbak Elisa iki. Betul. Oh iya, Kusuma Wijaya, sesarengan Bayu musik. Musik. Tapi kok TVRI Jogja iki koyo sering ngeten iki jenengan. Ya sama saja. Nggih, kadang nggih. Nyimak kula. Sampai lah. Orang senyum-senyum gitu loh. Ini semua cowok-cowok melting. Kenapa? Murah senyum. Iya, senyumnya Mbak Vela itu kan bikin kes gitu. Berarti gimana? Aku merengut. Ya jangan. Kamu Merengkut kok ndak dikira kena becandolan songkok. kamu mau bawa kok iso ngopo? Gaya baru, Mas. Gaya baru. Gaya baru. Cengkok reng kuwi cengkok. Cengkok baru. Lah gaya baru ki tulung lagungan. Mangga Kusuma Wijaya. Nggih, Bayu musik monggo. Ya, Pak.
Repanipun Ki Haji Anom Surata. Nggih, leres.
suarane Rai. Oh, ngeten iki lho sinden sing nyolong petek niku ngeten. Kok nyolong ketek, aku nggak ketek. Anu nyolong petek ki tegese awakmu ki lek tajak ngomong kan kok tutup. Oh, Nyolong petek iki menjilo. Nah, ngoten lho. iya. Batuk bolu. Batok bolu isi madu. Apaan sih kok? Nah, nek gareng iki batok bolu isine Dut, Intene ora masalah. ora adem. Ini aku dewe kok raga yang Mas Gareng. Nyoba sinden Mas Gareng. Mosok. Nah, Mosok. Betul antuk. Iki tak daya. Apa? Ki ibu Ibu tadi nah. Bu Marti. Ibu mati. Ya. Sing senior dhewe. Senior. Nggih. Niki kula gitu ya Mas. Nggih. Kalau sinden itu semakin sepuh senior itu apa seleh terus apa namanya ngengnya itu enak banget gitu. Betul. Ya itu. Ngeng. Ngeng. Itu Ngeng kok ngeng. plengnya. Masa Nggih. kok sinden apa balapan nanging. Matur nuwun Ibu. Iki di Opermek. Iki Mbak Dwi. Apa to Mbak Dwi? Dwi tegese kalih. Kalih. Lestari ki Kalih sinten? Rek sinten Mbak Dwi. Nganggo melet. Betul, setiap sinden tuh punya cirinya masing-masing. karena dene kaya anggo ngene. Nah, Kita kan Mbak Dewi. Aku lali gini lagi ya Bu. Lampu niki Kuniku Mbak. iya Mas. Judul lagune Iya nggih. Pak. rukun lampu niku. Ngono ya. Mbak Dewi. Kalau laku barang ya temlek, aku anak. Kita juga sing mending nesa. Iki dulur wedok sing saka Bungkal. Iki Nah, Mbak iya. Rani. Oh iya, ini acak ya. Iya, biasa. Acak. Mbak Rani. Ya. Di samping gestur, ternyata sinden itu punya cengkok yang berbeda-beda. Cara menarik orang Nggih. itu tuh masing-masing. Nggih. Caranya cengkok sendal, apa? Sendal pancing. Nggih. Nah, Nah niku, bakune sele. nah, cara wong lanang itu juga dengerin cengkoknya tuh bikin sapa kae. Iki suarane sapa to? Oh, suarane motor. Iki maka iki terus nih bakule kasur. Oh, sambil ya. Nggih niki. Bakul kasur. Kasur kapuk, maaf. Iya kasur kapur. Nggih. Mula ketok ngumpluk ngono jan. Mekrak. Apane lho ya. Kang kapindo salat ini kakak kalu Ciri itu ya, Mbak. Oke. Nek Mbak Rani kan biasa. Lampunya normal. Kakak. Awalnya jadi kok. Aku yang bukan. Iya apa? Nah iki bapak yang ngintip lho. Oh, ini. Yo, saya sih ben kok gatel. Paling ora iki Mbak Rani iki ya ngene. Biasa.
biasa. Lah tebo bakul kaso kok mini ketoke kaya wong ngasak kapuk. Musoni. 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 Ngerti musoni ora? Enggak. Apa? Apa? Musoni iki kapuk kae dipilih klenteng iki jenenge diwusu. Diwusoni. Nggih, diwusoni, musoni. Oh, lek Dadi mula anomanke kulite apa jenenge ulune putih memplak pindho kapuk. Kuwi nusonane kapuk sing tanpa klenteng iki putih memplak. Oh, rano klentenge. berarti nek kuwi ya tanpa anu tanpa klenteng. Tanpa klenteng wereng-wereng. Putih plemplak ora Rano tanpa klentenge. iya nek klentenge siji loro. Kan mbok dulit kok piye? Iki diterusne senior. Nah ini orang Mbak. So iki karo senior balekne nek nggo Rina. Oh iya. Iya. Ya manut Mas Kareng. Mbak Rina. Nah, iki. Mbak Rina, yo. Kaping 5 ibadah haji. Ping 5 iki kok yang sitok. Sing nutup sak Sing nutup. dulur wedok Vela Rusdiana. Pengumuman kudu. Tutu penduk wong ayu. Yo yo. Ro. Saya itu dicek dulu kok cenilnya. Cenilnya itu dicek dulu. Ternyata belum ditutul. Belum ditutulnya baru muni ya. Gara-gara sing ngendang ganteng wis repot ora tau ngutul ya monggo. Aku ra lho. Kak Isa kaya mana ta? Oh, Ru. yuk. Rukun Islam Iki ngomong. Iki sigane piye dene iki cirine beda banget. Beda banget. Ya. Mbak Elisa, Anak mau wos sing gendeng tambah sih. Modelnya ki tularan iki. Tulari. Ya. Bacotnya nggih. Sampai ya. Mbak Elisa, monggo. Buka kenang Mas Wahyu. Yuk. Monggo. Anis
Nggih. Mulai bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Nggih, Jawa, bahasa betul. Halus, termasuk bahasa Jin kan Ya. hafal. Mula mau ya diteruske nggone Mas Aldi karo Kang Garwa mau. Apa Witing Tresna jalanan jalanan saka saka Blibet. dan kaya guru bahasa Inggris kaya ngono. Pripun? Witing Tresna because is kulinter. Nggih, iki kok napa niku dibujikan Buya Nggih. Karno niku wau kopeling sampun Mbak Elisa. Sampun, niki. Kopeling menika saking kadang-kadang siluman. Nggih. Monggo niki. Kalau mau Karang Taruna ngersaki Jambu Alas sampun hubungan ngono ya sampun kabeh. Iki malah saking sini kok. Tonggo ya? Tonggo. Prau layar dereng. Nggih, perahu layar dereng rondo teles dereng Joko Mlarat. Nggih dereng perawan tuwa Iki dereng. mau kiwonten saking petugas kaki. Nggih. Nyuwune Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Iki Mbak Vila wonten, Mbak Rani wonten, Komplit Mbak Rina wonten. komplit sindene mriki orang kok. Nggih, niki kang dipun rumiri Kang Budi niki kadang siluman Kusuma Wijaya napa Nggih. layar. Perahu layar ya boleh Kusuma Wijaya ya jangan. Perahu layar dulu, perahu layar dulu. Iki iso digarap bareng nek